Loh, Pujo. Ya wis nek ngono tak emang goleki kowe ning kene aku tak goleki sing sisih kono ya. Ayo sae. Lah mulai jarene. Ya. kewajiban seputar rampungke Kak Kosan. Kaya ngono ta Kak? Kosan. Ngopo kok? Rumus hubungan sajroning ati. Sawise kelakon aku bisa urip bebarengan karo wanita sing dadi jantunge ati ya kuwi Kak Kosan. Kakang Pujo, aku ngerti kok Kakang. Termene saiki anane aku lan sampeyan wis bojoan to. Sing tak karepke kuwi selawase anggone omah awake dhewe kuwi uga wae pinaringan berkah ya Kakang. Uga wae kaya ngono Kak Kosan. Mergo ning jagat iki ora ana wong kang sedek tresnani mung bojo kuwi Kak Kosan. Piye Kakang? Menawa ing saiki aku lan kuwi durung turun ya seperti manapura mergo isih ana kewajiban Kak Kosan. Lah dadi ngopo? Yen to perkara turun kuwi lak ya ora bisa dijaluk, uga ora bisa diselaki to Kakang. Ngerti kok Sari. Panjenengan menika dados parangkara wonten kagungan Sela Matangkep. Nanging panjenengan niki wonten banyu wis wonten perkawis menapa? Marang sira anakku wong bagus lan wong ayu. Injih. Rawuhe wong tuwa sedhawuh. Ing kalungguhan iki panjenenganku wis diprocot palungguhaku saka Kabupaten Sela Matangkep. Panjenengan kaprocot dados saking Kabupaten Sela Matangkep. Ya. Arep kabeh kuwi mau mung saka pokal gawene Cekel Laksamala. Saking tumindakipun Cekel Laksamala. Ya. Cekel Laksamala ora sarujuk mau perkara praja pedang kauripan direnggani Prabu Erlangga. Ora setuju. Awit negara Medang lan Sela Matangkep negara tentrem. Ndak elingake ora ngagem marang aku. Nanti aku diprocot saka palungguhku. Ya ngerti. Tekaku ing papan kene aku bakal paring srana. Wurung kan wurunga pujolan Kartika Sari. Dina iki dadi ancamane wong Sela Matangkep. Mula kowe bakal tak utus nglakoni talak brata. Kowe bakal tak utus tapa ing sajroning dua sungapan putih. Wonten sungapan putih. Nggono nglakoni talak brata, kowe kudu mlegena. Anggenipun kula tapa menika kedah mlegena. Ya. Kalian bojo kula kami Kosan. Awit wong tuwa kudu watenake. Mbok menawa ing besuke ana Pancabaya, kowe lan bojomu iso tarani. Kula menawi kersa panjenengan kang kados ngaten, kula kedah motong semedi wonten sungapan putih. Ya. Kula mboten badhe kawratan. Padahal sakmenika kula badhe tumuju wonten sungapan putih barengan kalian bojo kula. Sing ati-ati. Pangestu panjenengan. Waspada. Nyuwun pamit